ikhlas nampa kabeh kenyataan. Kabarmu saiki nomor WA-mu wis ganti, tak tulis lagu nggo kowe, muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpen, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sadelo ning ngimpi yo wis rapopo. Nganti tekan saiki kowe ning endi aku mbok ora ngerti. Kowe ning kono ya mbok karo sapa, aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, ora bakal biyen tak tinggalke. Hamba aku wis salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti pisah. Yen sih ana waktu nggo ketemu, pisan wae tak sikep awakmu. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan, aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Aku tak takon ya, Ken. Ya, Bang. Tinggal ki asline kowe modene. Ya dhek to. Nah, Tenang. aja nangis nek kowe. Kayak lakonku, Mas. Lakon. Dan iki sampe ke sumur. Jeru.
Semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya. Ternyata LDR pahit tenan, boten seindah kembang tulip ning taman. Koplokku isih
Semoga umur panjang ku harap bisa terkenang sayang tersahake panyuwunmu tak pasrahke jantung hatiku nganti nemoni lelayu sing apik-apik ya sayang
tetap bahagia selalu. Pisanan ketemu sliramu tratapan ning jero dodoku esemu manis kang kaya madu citramu endah kaya widodari gawe ayeme ati pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab sania aku juara.
Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong kere selalu dicampakan? Membuat hatiku aja remuk kau abaikan. Tahunan kepikiran selalu terbayang-bayang. Meski disepelekan ku coba mengusahakan. Romos ini ku berjuang, cintaku takkan pernah latah. Kowe tetap tak sanding, rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Aku pancen wong randuwe, Isin. jare simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok. Terus. Kenal cowok irunge rada sempok. Padha-padha. Setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Apa? Kamu cakep bikin aku penasaran. Oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Makasih. Aku pusing karena selalu mikirin. Makasih. Ku bawakan dukun dari Magetan. Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite. Menek power sak nyeploke. Enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung,
Jawa irunge rada sempok setengah tua iki awak lagi bosok raleh duwe saka simbok pengen nyambel renek lombok kamu cakep bikin aku penasaran oh ya kayak artis yang turun dari sedan aku pusing karena selalu mikirin ku bawakan dukun dari Magetan Magetan ora mempan kadukun Jombang ora mempan kadukun ngawi saya edan aku bunuh diri mangan duren sak kulite menek tower sak nyeploke enek bocah ganteng dhewe gawerine tak rapine pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap pak polisi dikebukin setengah mati disuruh ngakuin barang bukti masalahnya karena narkotika heroin utau dan sabu-sabu wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran jangan menghisap sabu larangan agama jangan membajak lagu larangan negara gila gigi nyanyi soro ya aku wis hafal tembok Sakinah lho Ya, ana temu pramu apa lho, Ran? ora cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahayane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu bisa aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa omonane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat gangungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe Pijen, halo tembok Sakinah apal kok. kapan Lah mau ngecane kuwi kapan? kapan Dipikir sih, egone wong tua abot. oh iya apa meneh lagu iki
Satya kaya Arjuna ra kakean crita susah seneng adepono geran aku lanang golek apa padange dalan ora terus takutang dadi lanang tenang
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo macu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
Tresno timo liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane Tresnoku ora bakalan tersayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mandu
Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang buah jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kakak apa, kapankah kita berjumpa? Senyum tipis nan menawan, gadis manis Kalimantan, maulah ulun
sumaku kang mancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kaku ngukir tresna sejati Jika hanya 120 isi kantongmu saya akan